Mungkin sampun saantawis anggen kawula silaturahim wonten dalemipun Bapak Bagas dalah Ibu. Ing mbok bilih wonten kelepatan kawula pribadi utawi sak kanca rencang. Sedaya kekirangan kehilapan kelepatan patrap pangucap solah bawa sedayanipun kawula ingkang kajibah nyuwunaken agunging samudra sih pangsami dumateng Bapak Bagas dalah sedaya masyarakat wonten ing dusun Wanarja mriki. Ing salajengipun ing mriki kawula minangka sesulhipun saking Bapak Guntoro kawula nyuwun pamit nyuwun idi donga pangestu saking para sepuh pinisepuh lan sedaya masyarakat wonten ing mriki. Mugi-mugi lampah kawula saking mriki ngantos dugi griya pinanggya rahayu mboten manggih alangan setunggal punapa. Ing ajeng kula diutangi jare pembukaane ora gawe pantun. Lha aku iki ora sejegi ora tau gawe pantun. Terus aku mau iki ning kono curug bocah-cah aku gek pantun aku. Dituliske lah aku. Mosok kancane gawe pantun aku ora ae. Terus mau digekne urek-urek tapi ora patek kena tak waca tekan kene. Cek tak deloke sik. Wah ora ketok rupane catetane. Nyuwun pangapunten. Tautan tali rami kami tautkan tali kendur harus dijahit. Pertemuan silaturahim sementara kami cukupkan, kami mundur mohon pamit. Tali asih dililit pita alangkah indahnya. Disanding, dipandang, enggan beranjak. Terima kasih atas segala bentuk penghormatannya. Kami hanya mengiring doa jazakumullah ahsanal jaza. Kupat binuntuk ing rong klopo sedaya lepat nyuwun ngapura. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur suwun sanget kula aturaken dumateng wakil saking Bapak Guntoro saha pengombyong penganten saking Sungai Abang Kecamatan Tujukutu. Tim mriki Pak kawula minangka wakil saking Bapak Bagas Andriono sepindah malih nyuwun agunging pangapunten khususipun dumateng Bapak Guntoro lan sedaya pengombyong penganten saking Sungai Abang. Mbok pilih Bapak Bagas anggenipun nyambut panjenengan sedaya maringi papan palenggahan dedaharan saha unjukan kok kirang merahanani wonten penggalih panjenengan sedaya saestu atas nami Bapak Bagas saha keluarga besaripun nyuwun agunging sih samudra pangaksami ampun dados napa nggih tatuting ati nggih. Wah kopine kurang legi, rendange kurang enak nggih ampun dados napa niki nggih niki wajar nggih Pak. Tetep nih tiyang masa untuk damel panganan niku pasti enten mboten enake. Dadi sepindah malih Bapak Bagas saha keluarga besaripun nyuwun agunging sih sama Sang Mudra Pangasami. Saha tim mriki kawula minangka wakil saking Bapak Bagas ugi ndongaaken dumateng pengombyong pinanganten ingkang badhe kundur utawi jengkar saking papan pelenggahan tumuju granipun masing-masing. Mugi-mugi anggenipun jenengan kundur saking mriki tumuju Sungai Abang pikantuk wilujeng saking Allah Subhanahu wa taala mboten wonten halangan setunggal punapa. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sebentar malih mugi-mugi
kempal kita dipun mitang silaturahim dening Allah Subhanahu wa taala dan mugi-mugi Mbak Dinda kalian Mas Eka ingkang sampun dipun ijab kabulaken dados pasangan ingkang barokah abadi dunya dumugi akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Lan ingkang terakhir kula nyuwun dumateng Bapak Guntoro niki ampun tumut kundur nggih kula suwun jenengan teng mriki nuhoni putranipun kanthi utawa dumugi parimpurnaning adicara. Mekaten ingkang saged kawula aturaken sepeda malih sugeng kundur Pak. Mugi-mugi wilujeng selamat mboten wonten halangan setunggal punapa. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kalau akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.